sinau bahasa Inggris. Bahasane wong luar negeri iki bingung gawe nelu sirahe. Lah wis piye maneh ora gawe nelu. Ngene contone. Sun itu kene kan sun. Sun kuwi matahari. Terus lake kuwi cahaya. Tapi nanti gabung sunlight kok malah jadi sabun cuci piring iki piye? Bingung ora kowe? Enggak. Terus sama maneh. Head iki kepala. M iki dan. Shoulder kuwi pundak. Tapi nek digabung jadi head and shoulder kok malah jadi penghilang ketombe piye? Bingung. Makna iki sinau bahasa Inggris iki gawe nelu. Apa nang malah bingung. Terus ono meneh. Left we hidup. Terus boy we pemuda laki-laki. Tapi nak digabung jadi left boy kok malah jadi sabun mandi lho. Bingung ora? Ngeluh ora? Terus ono meneh iki malah sing wong Indonesia iki malah bingung iki. I kuwi saya. You kuwi kamu. Think kuwi ingat, berpikir. Ting berpikir tapi lah digabung tadi ayu ting ting kok malah jadi penyanyi dangdut loh. Soalnya manduk nganu ke sing lagi bae ki motor aku nduk sekolahan ki aku termasuk yo tak pinter tapi kok yo iki sih ku kan yo artinya pergi blok kuwi blokir. Kok goblok kok ya aku iki lho. Kok aku iki sing gawene pergi memblokir apa? Preman aku. Ora. Bingung kan saya.